ketuwi tak kenongi tabuane warasale mulane peno tak ketuwi tak omongi supaya aja dadi wong bodho. Nek gandinge rak Surabaya pompong sebujang nurut wong tuwa urip nang donya dhek sampurna. Bojoku gak ono. Aku kudu lunga teko omah kene. Sandang aku tak ringkesi kabeh. Bu. Arep nang ndi? Aku jange lunga teko omah kene. Lunga? Iya. Lunga nang ndi? Nyambut gawe, Kang. Nyambut gawe? Kurang apa dadi bojoku? Sandang pangan tak cukupi, perhiasan gak kalah karo tangga-tangga. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe sembarang, Kang. Pokoke seneng atiku. Iya, nek soal sandang pangan gak kurang. Tapi sapa kuat digelor ati kaya ngene? Sapa Sawitri, sapa aku? Sawitri ta? Iya. Aku biyen lak njaluk izin sampean. Aku kawin karo Sawitri, aja nganti wong njaba roh. Senajan Sawitri pembantuku dhewe. Aku rumah tangga karo sampean puluhan tahun gak duwe anak. Donya brono sakmene kaya besok sapa sing duwe? Sampean ndelok Sawitri seneng. Sawitri dinane ki mbobot-mbobot wis tuwa. Sampeyan ndelok aku sakmono sakmene gak duwe anak. Timbangane aku gelor ati kaya ngene. Lebih bae ngkreh teko omah kene, Kang. Sabar tah, Bu, sabar. Kok dikongkon sabar iku lho, Kang? Wong nek muring-muring iku gelis tuwek. Sabar tah, aku sing ngatur. Pokoke lak beres iki engko. Kok iso beresi? Wis ngene ae. Nek sampean kuwatir, ngenteni lair si jabang bayi. Terus nek wis lahir? Engko nek wis jabang bayi lahir, bayine ayo padha dimong, Sawitri tak pegati. Gak mbujuki aku ta, Kang? Enggak. Temen? Temen. Sumpah? Sumpah. Iya, nek sampean pancen gak mbujuki aku, apa omong sampean tak ugemi, Kang? Anu, gak ono wedang aku. Iya. Wong lanang teko gak disuguhi wedang, perengat-perengut. Apa aku ki salah pangrungon? Aku krungu omongane Pak Karto ambek Ibu. Menawa sak wayah-wayah aku nglairno jabang bayi, aku bakal ditinggal nek kabeh ki wis beres. Mendah niyo sedih hatiku sompama aku sampai pisah ambek anakku. Duh Gusti, kenging nopo? Lepat kula nopo kok kula ngantos kados ngaten iki Gusti?
Sawitri. Pak Karto. Lah apa ada nangis? Nggih, Pak. Kula mirengaken wincantenan sampean kali ibu wau, Pak. Napa sampean boten melas? Boten mesakaken kalian kula, Pak. Kula pun boten gadah tiyang sepuh. Kok sampean tega? Kula bibar babaran badhe sampean tilar, Pak. Nggih napa mboten? Kon krungu dhewe ta iki. Nggih, kula mirengaken piyambak kok, Pak. Sawitri. Nggih. Ojo salah penompo ya. Iku mang cuma bujukan ae. Nggih mboten. Kok saged sampean sanjang bujukan? Tapi kula nggih ngrumaosi kok, Pak. Sedaya niku sing lepat kula. Duduk. Ing atase kula niki pembantu mawon. Dudu awakmu sing salah, Sawitri. Aku tanpa aku sing marahi, gak mungkin ono kedadian sing koyo ngene. Wis ta, Sawitri. Lah terus tanggung jawab sampean dos pundi, Pak? Engko nek wis jabang bayi lahir, ayo boyongan nang omah liya. Aku wis gawe omah kanggo awakmu lan anakmu. Donya semene kae iki besok. Sapa maneh sing duweni? Kejaba awakmu lan anakmu. Napa nggih, Pak? Iya. Mboten bujuki kula. Enggak, Sawitri. Ki matur nuwun, Pak. Kula namung pasrah kalih sampean. Kalian malih, Pak, kula niki jane ajenge sanjang. Ngomong apa? Nggih kok ket wau niku, Pak. Geger kula niki kraos kenceng ngoten. Krasa kenceng. Nggih, madaran kula sakit lho, Pak. Loh, ajenge sanjang ibu. Sawitri? Nggih, kula arep babaran awakmu. Aduh, Pak. Sik, tahanan dhisik ya. Nggih. Mlebu kamar. Aduh. Mlebu kamar, aku tak nyusul dukun bayi. Ayo, mlebu dhisik. Aduh. Sawitri, tak tinggal. Aduh yo. Kok lorone kaya ngene weteng ki. Aduh. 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 Aku krungu suarane bayi. Gak wurung ae Sawitri iki nglairno. Gampang. Sik. Tak racik iki. Nek gak tak beresi dinane iki, gawe molo maneh iki tambahan. Sawitri? Bu. Aduh, sampean tulung ya anak. Iya. Iya. Bu, sampean tulung. Iya dhisik. Aduh, gopo kabeh. Aduh, grengetese kene tak usah panik kene. Jabang bayi iki. Tak jak iki. Masak. Gak apa-apa tadi. Mboten napa-napa. Iya, syukur. Cup sayang, cup. Anak kula des pundi? Iya, keadaan selamat. Nggih. Sawitri, senajan apa? Kula ningali. Oh, kepengin ro anakmu. Iya, iki deloken. Ganteng ya? Iya. Sawitri, senajan kon iki marus, gak tak anggap maru maneh, Dik. Tak anggap kaya dulurku dhewe, ya. Matur nuwun, Bu. Iya. Iki kon mang tak gekno jamu, ya? Nggih. Cek sehat maneh awakmu. Iki ndanduk mbel. Nggih. Pundi, Bu? Iki. Sampeyan tanyakaken. Oh iya. Kene tak gocokane gulune kene. Sawitri. Dianggep enak-enakan. Sejatine apa sing kon nombe, Mang? Kok enak nek kon gak tak lunasi kaya ngene. Nambahi mungsuh nduk omah kene. Wis lega rasane atiku.
Bukakno lawange. Kang. Cepet ta. Iya, dhisik. Dhisik. Aku gopok kabeh aku. Iya. Buka ngono cik suwene. Aku iki gopok kabeh sampean tak kandhani. Lho, Bu. Hah? Dukune gak iso teko. Gak iso teko. Barengan. Barengan terus sampean golekno liya. Gak ono maneh wis. Ya apa nek gak ono, Kang? Ya sembuh iki. Lho, ya apa sih, Kang? Terus ya apa Sawitri? Sawitri ya apa? Sawitri? Iya. Deloken dhewe, Kang. Delok ya. Iya. Sawitri? Sawitri? Loh. Sawitri? Mati. Sawitri. Apa? Kate apa maneh? Sawitri mati. Mati panjane Sawitri. Iki mangkene apa? Tak pateni. Mbok pateni? Iya. Aduh lancang. Hah? Lah apa nek kok pateni barang iki? Nek wis kedadian koyo ngene sapa sing tanggung jawab? Dudu awakmu tok, Bu. Aku melok katut. Terus karep sampean? Lancang. Kate lha apa maneh? Ya apa iki, Nguk? Nek sampe konangan porange dhewe jamak adi. Tambah kedadian gak karu-karuan. Porange gak ono. Tak kok nang sawah. Sampeyan aja gopo-gopo. Tak pekno linggis sampe pacul. Dipendem nduk kamar kene. Dipendem nek kene. Ya. Jupukno linggis. Aduh. Iso ngaiti gak iso mungkasi ya. Ki lho, linggise sampe pacule. Tak gedokane ya. Iya. Caruk ono. Temen Bu ya. Iya. Lawange tutupen. Iya tak tutupe. Aja gopo soal. Nah, itu tutupen. Dungaren kok sepi. Pak Karto kan. Bu Sawitri kan. Bu Kartina ya kan. Apa jagongan kok ngarep? Loh. Kok dakduk. Wah. Iki nek tak buka ya nek gak ono maling iki masih awan ngene. Tak buka ya lawange. Loh. Pak. Sapa sing ngongkon mlebu rene? Loh, lah kula niku ndiki sawah. Kula tingali griyane kok sepen. Lajeng kula mireng dagduk-dagduk niki. Kula sangan beke maling. Aku. Enten napa kok Ndandani kamar. Loh, kok dijeglongi ngeten? Iya. Kangge Mendem tumbal. Nun, mendem tumbal. Tumbal. Iya. Loh, jaran. Lah, niki sing tilem niki sing. Aja rame-rame. Lho ki dhisik. Ki sik lho. Niki Bu Sawitri niki. Iya. Napa niki? Kandan-kandan. Mboten ngoten. Ki napa ning niki? Sawitri mati. Maek. Iya. Mboten ki napa matine niki, lak ngoten lho. Dipateni ibumu. Lah. Wah niki raja pati lho Pak niki. Aja rame-rame. Lambene. Mboten Bantere gak betah. Nek konangan pamong niki wah. Kula niki ya napa niki dinae Pak. Ya napa sampean kok wonten waduh. Iya kate lapo? Sakmati. Mboten ngoten nek diruwi pamong niki jelas sampean kula niki diusut sampean. Saiki ngene Kang, jamaah iki aturen. Jam. Nggih. Mesisen gawe. Nggih. Rewang ngono mendem. Lho mboten wantun. Nggih nek mboten kula niki dicekel pamong. Kon nek gak gelem, kon katut tak pendem pisan ngono. Lho. Wah, nggih. Ya. Ya napa carane? Ngene. Nek wis Sawitri mari dipendem. Nggih. Rahasia iki gak ono sing ngeruh kejaba awakmu. Ibarat asep sak jerone botol. Nek sampe ngabas berarti tutupe sing buka. Wah. Awakmu minangka tutupe berarti awakmu lapor nang wong liya. Umpamane sampe kula lapor, Cilike tak peloro, gedene tak pateni. Tapi nek kon gak lapor, persoalan iki aman, ya lu opo tak turuti. tapi kula tetep teng mriki. Ngene ya. Nggih. Engko wis mari mendem iki, Nggih. awakmu tak weni duit. Donya brono apa penjalukmu tak wenehi. Mulya aja melok aku. Donya niki sampe suwakun kula. Kali dhuwit-dhuwit niki. Mulya aja melok aku. Oh, ngoten ah. Ya, tapi welengku aja nganti sapa ae diomong. Senajan wong tuamu dhewe. Nggih. Ya. Nggih, pun. Ayo ditutuk mendem. Oh, ngoten ta. Nggih, monggo. Waduh.
tayo apa dinane. Angger jemah paing lek wayahe jaga sih. Nek tak tekajut kok kentongan arek iki. Gak urung ya. Gak patek ngrungokno iki celukan. Neng tak waras kobongan ae. Cil. Hah? Lho ndene kobongan. Hah? Lho ndene kobongan. Lah iku nek gak ketok kon liwati. Lho, endi omahe sapa? Delok koyo ngono. Lho ayo omahe sapa? Sebelah iki lho. Endi sebelah kono ngawur. Sebelah iku endi? Gak ono omah kobongan iki. Bediang iku gak kok. Oh, pancene kon sampel kok kono iki. Wong bediang kobong kok dikentongi kono li opo kono cek. Ya ngambar-ngambar nang omah. Kon kuwatir ngono ta? Kon niate jaga ta ya apa kon niku? Wong keturun jek nduk omah jek nuruni anake. Keturun ngene jok mangan balung aku niku. Lah apa balung dipangan niku niku? Kon ket mau ta? Iya, pokoke jam 7 iki kon niku. Kon lek wis ana undang-undang sih. Pancene kon sregep, Cil. Mane-mane ya nek jaga ya. Ya ndelok jam, mosok jam 8 jam 7 wis teko. Lah kan ngono, gerdu iki pagerono mari. Niku ojo ngono ta kon niku awak dhewe iku mematuhi peraturan desa. Oh, iya. Mari sembayang isak langsung budal. Patron. Nah, ngono lho untune gede-gede. Wis, iki ya Pak, terus keliling tak ambek gawang kampung. Iya, lah saiki sampe yamene. Saiki ya apa ya saya mumat. Oh, iya. Ya engko aku sing anu mbaboki kon sing nitili ya. Hah? Engko kentongmu titilono. Lah apa? Kentongan dititili lak ya untuku rusali kok ngono. Enggak, nabone lho. Oh, iya. Kon sing nyenggak itu tuk. Ngono. Ya ambek mlaku keliling ya. Iya, ayo. Gae Kan. Wak Untung. Melek. Sebelah itu kan. Barogei. Kon ku sampel ae apa? Hah? Lah aku gawak untung kon gawak rugi ya apa kan iki? Lah iya mari untung gak rugi ya sebelah. Oh gandengane. Gandengane iki kon niku. Oh ya nek ngene sebelah tak gawe maneh ae. Wak tas. Meleh Wak tas. Ayo, jangan pasar ta? Sing kidul iku. Kan. Wak koper. Kok sewak koper? Lah, Lah nek ngono sebelah tak gawe. Wak dompet. Ayo meleh Wak dompet. Wak tas plastik. niku. Ono wong jenenge tas plastik, Cil kon. Buka pojokan kono. Iya wis. Sango. Ngono iku iya kon enak. Wong tekomu wis bengi lah sore iki kon niku. Kon jaga gerduke niku aja enak-enak. Lah apa enak kuwi mangan roti ya enak. Lho gak ngono, kon gak krungu kabare kanca-kanca sing kenek jaga ngene gerduke ini. Awak dhewe kan gak tahu sik pisan iki ta. Sing gawe jadwal jaga sapa? Ngene, biasa awak dhewe jaga nduk kidul, dile nduk tengah kene.
Sebab wong sing nek jaga nduk kene gak wani. Ngene lho. Direk nek dhewe kan kondel lah. Biasa keliling bengi gak ono apa-apa. Wong-wong iku wedian ono apa sih? Aja ngomong medi-medi ya. Apa? Kon niku aja ngomong iku, ayo ngomong liya-liyane ae. Kon niku. Kon nek ana wong ngomong wedi-wedian ngono, kon wedi ngono. Oh, ya mangan pangan-panganan ngono lho kon niku. Kon sate doyan? Doyan. Ayo saiki sate sing umum satene sapa? Hah? Ayo, sate sing umum. Pak Din. Pak Din, wah, aku winginane merono ndolek kon gak ono. Bareng aku merono, Cil. Tak barengi arek wedok. Wah, Cil. Tak pikir ono kancil ki seneng ngono. Nggih. Dadak kon gak metu-metu. Gak ono rezeki ini arek iki. Wis aku terus mari mangan nduk kono. Langsung mulai aku, Cil. Bali. Wah, cok meden-meden. Le. Wah. Yo naik kon. Wah. Ngono apa? Mesti kon wedi ana asu mbaung iki ya. Iku wis penggaweane. Asu nek luwe mesti mbaung. Kone nek luwe ya wetengmu krucukan. Aduh ae. Sitok iku apa? Mekar. Oh iya wong kon nggodi gondrong gak tau potong. Sitok cokot. Gendeng tak nyokot jitokmu. Oh, wong ngono sedekah nyokot jitoke. Ngono. Ojo wedian takon iku, Cil. Aku boleh mengkorek. Kok ono ayang-ayangane wong, Cil. Arek-arek medeni, kaca medeni. Cil. Ono wong uri-uri, Cil. Kurang ngomongane. Suara. Cil. Gak wono Cil nek awak dhenduk kene, Cil. Mati ngadeg, Cil. Cil, bali. Ayo, Cil. Ayo lagi dulu, Cil. Bojo kok liyane mburi ae mbokno kene apa omong-omongan dhisik. Cak, rene ta dhisik aku iki lho, jange ngomong karo sampean. Kok niku ngomong apa ae? Bojo selawas kok balik-balik jange ngomong ae. Ngomong apa? Aku ngono deloken siak-siake awakku iki. Aku iki wedi nek manggon ngono kene iki. Kon niku pancen ngalup kon niku. Kok iso ngalup iku lho. Sampe gak tau diwedeni kok apa? Dene apa? Arek wedok rambutnya dawa, ngurian nang kamar. Ah, iku lak perasaanmu dhewe ya. Wis ayo pindahe. Aku timbangane ngenes nok kene. Lah. Delok ta, rungokno sampe gak krungu ta? Asu iki kok lho. Usunine, ngono iku usunine. Mas Anang aku wedi aku. Aku jejer sampean ae Canang. Kok niku lha apa ndesel-ndesel iku? Iya sih, wong kaya ngene kok gak wedi ku lho ya apa lak ngono sampean niku. Ayo pindah. Wis jejer ngene lho omong-omongan kok iso nyesek ae. Lho, rungokno ta. Sampe gak krungu. Arek wedok. Bener kondik. Lho, tambah nyidek. Aku cicak Anang. Ayo mlayu ae kok kene. Ayo lapor nang ngene kampung kono lho ayo. Ayo Canang. Lapor. Lho, iki lho nyidek kok ngene iki lho. Ayo. Sandung Cil konku. Kono ojo ngecoli ae, ayo kon seret ae. Kopengku sik ono. Ya sik ono Cil kon. Wong kuping ceket kok kon takokno kon ya apa kon. Alisku sik ono li. Sik ono Cil kon lho. Aduh. Mau ali. Apa? Wis timane. Coba ya Cil. Aduh. Oh, ayang-ayang ngamu kon niku, aja meden-meden kon niku. Ini. Lha iki apa demo ali karo Cil? Sinten sampean? Sampeyan sinten? Aku Anang. Oh, Pak Anang. Oh, enten apa, Pak? sampean iki mun medeni kula niki. Sama kula. Joko mun diwedeni. Teng griya kula niku enten arek wedok rambutnya dawa.
Oh, akeh arek wedok rambut dawa niku kathah. Sampeyan pun ngoten Dik Kancil, saestu niki pemedi. Kamar nomor 3 iku. Aduh, sing metu ya awak dhewe mau, Cil. Nek ngono Sampeyan di kamar kayak nomor-nomor iku lan opo sih? Lho, kamare kata, Dik. Ayo. Lho, sing aku dodol nomor 3 nggih. Enten wedok sama siak-siak kok nek ngomong nginget mawon. Timbangane sampeyan bingung-bingung monggo tumut kula. Nandi Kesapos kidul mawon laporan. Ngono ta. Nggih nek awak dhewe diwedeni. Iya, ayo ngomong Aku gendong.